Saderengipun, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wa bihi nasta'in wa la umutun yawatin. Wassalatu wassalamu bil mursalin rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin amma ba'd. Ingkang dhumateng sepuh ingkang kang donga dalu punika ingkang sepindah ngaturaken gumi panuwun. Ingkang boten upami dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang kalodhangan dalu punika kita sedaya tasih diparingi kekuatan kesehatan sehat wal afiat. Asaget akan imbalan panjukun Bopo Zainal Arifin dalah Ibu Sri Hartuti ingkang kalau dengan dalipun niko anak takkan putra ingkang kinasih yuniko Den Bagus Dava Yufarul Arif mikul jadi anak ingkang migunani tumrate nusobo musulan agomo taat kalih tiang sepuipun mikul dur mendem jeru asmonipun tiang sepuh ingkang kaping kalih sholawat sholawat moga kita tujungakan rumangkuan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya suni syafaatipun dipun jaumul kiamah amin amin ya rabbal alamin. Ingkang kula hormati dumateng sepuh pinisepuh aji sepuh pangembaning praja satriyaning negari ingkang kalau darangan dalu punika saged rawuh mangampal setunggal keniatan angrawi dumateng panjenengan Bapak Zainal Arifin sarjana ekonomi dalah Ibu Sri Hartuti sarjana pendidikan. Sangking keluarga besar SGP campur sari ngaturaken gumi panuwun buat pilih dalu peniko kerteni balan panikun Bopo Zainal Arifin sarjana ekonomi dalah Ibu Sri Hartuti sarjana pendidikan badan ngelipur tebang-tebang campur sari tebang-tebang dangdut tebang klasik ingkang kalau dengan dalu peniko rawon tening sasono palanggahan kusipun dumateng panikun Bopo Zainal Arifin dalah Ibu Sri Hartuti ingkang dalu peniko matur suwun dumateng Bopo Inggi ingkang sampun maring izin mugi dodo arno ing penggalih Bapak RT Bapak RW matur suwun nuwun sugeng pinaraan sugelanggan kati mardika mardikane penggalih dumateng rencang-rencang juru tukang syuting rencang-rencang gumilang video syuting mugi matur suwun nuwun ingkang kalodhangan dalu punika saged nyengkuyung hajatipun panjenengan Bapak Zainal Arifin dalah Ibu Sri Hartuti ingkang rencang-rencang pramusaji juga matur suwun nuwun ingkang kalodhangan dalu punika sugeng dalu juru swara ingkang dalu punika saking DN Audio Production Kang Deni kali rencang-rencang matur suwun sugeng pinarak sugeng pinarahan kanthi mardika mardikane penggalih saking keluarga besar Bapak Zainal Arifin sarjana ekonomi dalah Ibu Sri Hartuti sarjana pendidikan ngaturaken matur gunge panuwun mbok pilih panjenengan tamu undangan saged rawuh mangempal setunggal keniatan saking panjukun Bapak Zainal Arifin dalah Ibu Sri Hartuti mbok pilih wonten klinta-klitunipun saking segi areal punapa kemawon saking palenggahan pasugotolan segi sanes-sanesipun saking panjukun Bapak keluarga besar Zainal Arifin Bapak sakalian Ibu Sri Hartuti ngaturaken gunge panuwun samudra pangapunten sak kata-katahipun ingkang kalau dengan dalem punika badhe kula wedhalaken widodari sing sampun cuma es dumateng panjenengan ingkang widodari saking sepindah sing beto biasa parabola diajeng ayu iya nih tesih wonten widodari sing badhe kula adalaken tumateng panjenengan kusipun dhuwan keluarga besar panikun Bapak Zainal Arifin dalah Ibu Sri Hartuti kusipun tumateng keluarga besar Dukuh Karangsari Bolem RT 3 RW Gangsal Desa Kepuk Kecamatan Bangsri Kabupaten Jepara widodari ingkang kaping kalih badhe kula adalaken dumugi sasana palanggahan nggih menika wonten Fani Octavia SGP.
widodari ingkang kaping 3 sing buta Parabola FM channel 175,5 skala liter gelombang. Ya Cek Ayu Lina SGP campur sare. Terimalah salam pambuko saking SGP campur sari.